Lah tak tutup meneh iki aku pe budal ngono lho Mak Par wis. Lah aku nyelek Mak Edian. Oh alah lah kok wis Mbak Par wis nonjok, guys. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis mateng Dik Mang jene. Wis ya. Aku ki jente tangi setengah papat men. Mrene saurunge subuh kok celuk-celuk. Lah yo cek peteng yo cek ngono tenanan. Kok kene wis tak ngakno, engko ndang pitike do mlebu. Aku pe metu ngarep kono aku mang. Lah aku nyeluk Mak Edian ora di. Iki cek ape ngene Mbak Pur? Nggone Mak Edian Lah wong wis tangi pura. Mbah abene wis tangi tapi Benek iki kluthuk-kluthuk kakno kran. Berarti Mak Edian yurung budal aku. Aku sampe ngakno lawang kunci ngarep ceklek-ceklek ngono kok. Sampean kuwi nyarinya apa nih Mak Par sayur? sayur. Sayure gak usah. Iya sayure. Nganu dek. Wis tak pene basi ngono ae. Carake ning sing sayure kanan ning pasti. Heeh. Tak kayak ning basi ngono ae Mak Par. Sik. Sing pendarat-pendarat sik. Tiga inganu, jangan tewel ngono yo. Nah ya ini kok wis mulai. Aku ki mari ngene aku jenenge tandur pisanan Bapak. Kering. Apa? Nah ya. Apa nang gage-gage tangi apa ngono kira cek kerangkangan ra kabrah. Ya Allah aku ngene ya nampa job ae. Nggone Eko wis sak mblang-mblang kuwi ngene waris. Heeh. Sesuk Senin tapi. Ini lho sono ngene Pak. Mbok dadekno siji. Ya wis sing kuwi. Segane. Iya yo. Sik. Ya ini kok wis di punjung, guys. Wis entuk punjungan. Segane cara iki sedeng kok Pak sakmelah ya. Wih, andeng. Wis gak usah masak. Untuk kunjungan guys, gak usah masak. Engko sing sayur anu kae ben disok dinda dhewe. Sing sayur gloncenge. Sayur tewel. Yes, makasih. Aku ya tak enteng melok budal. Tak tutupane sik apa. Kae Mak Edian wis do tangi. Lah aku tuh Gak gembel kene metu loro mah. omah dikenek banyu kabeh iki ya. Alah yo srandal empuk mbok coplok bareng Mak Par nyu kabeh. Terus Iki ki tengku pedhot. Aku apa metu kene kok rek anak gak Mung gembel ngono. kodanan terus. Aja ngalur-ngalur. Yan, Mak Edian. Yan. Guri ki lho ngakno Mbak Par wonge mengguri. Lah ya lah aku yo mikir Mak Edian yo cek adus mbok cek subuh ngono nggih bar subuh ya guys iki mau. Nek Mbak Par kan omahe cedhak. Dadine yo omahe kan gandeng karo ngene Mbah Sri edak yo bengi srono. Disih yo untuk adoh yo guys. Kok disok dinda dhewe. Alhamdulillah ini lho guys wis entuk sayur, entuk iwak. Iki sayur tewele, segone wis sakmene wis alhamdulillah ora usah masak. Tutup mangkat. Tapi kan mangkat nek wis bar subuh ki ayem. Ora mulih leren mikir subuh, leren mbuh ngono ya, guys. Ya, aku mangkat sik ya. Dinda. Subuh, Nduk. Subuhan, Nduk. Nduk kami. Packingan wis tak toto ndek bengi guys iki. Sakmene gedene iki lho. Sik, walah. Isine yo rukoh, selimut, bantal. Iki dhisih ceritane iki arep kanggo ning desa Nglebak kaya ndek nani kae guys, kaya ndek mbiyen kae nggih. Dene iki persiapan mangkate iki engko jam 3 sore. Sak rangsel gedhe.
Wis persiapan nih. Kadruan guys ning desa Nglebak. Nglebak guys. Waduh ya ngono kae lah. Perjalanane yo muter sampai 3 jam. Sampai piye meneh wong iki nek booking wis 1 bulan lho guys. Mangkane kok bareng-bareng karo tanggane duwe gawe. Terus piye meneh ya guys, tapi mbuh piye-piyene kan dhisik ya wis ngrewangi, maksudnya wis ngrewangi. Waduh guys iki cek lurus rono terus metune ratan. Jalan kaki saya peteng soalnya cek jam 4. Masih jam 4 pagi. Alhamdulillah wis konggon. Ayo. Kowe milih goncek apa milih nyetir? Goncek ae, Bu. Lah nek goncek gendong. Goncek ae. Nek nyetir kan aku cah tuwek. Apa nih iki? Sing ngene Mbah Parci. Oh, ngidul. Mbah Parci Pak Wo. Kidulan rame ini guys, Batu Rayang kayak pasar. Apa? Serabi ya? Tiga sarapan serabi. Sek tak jupuk sandal. Aku nek ora ngesaki dhuwit iki, Mang. Aku ya ora kok. Lah ya rek. Udah lek blenyus ngene iki lho ndak enten eh. Sarapan, guys, sarapan serabi. Lah Mbah Ngadia. Tanderne di Mbah Ngadia. Iki lho isek weteng ngene iki wis yaene wis teko desa ndi iki. Oh. Ini dhewe loro. Yuyut kalau Mbak Seh. Piye, Mbak? Sing diceluk sampean, Bu? Iya. Kowe ra payu. Loro. Mancine sing gedhe lho. Iki Mbak Hasan iki kowe. Ya, sing dhuwur. Ayo. Cek ngenteni jajan. Iya, Sek, iya. Cuma orang jati, Bang. Iya, heeh. Jajan Mbah Samsar. Jajanku kok tak go mulih, Mbak. Tak go mulih engko. Heeh. Lha mbahku mang mulih ha? Mulih neh ha? Alah. Nerene bar subuh misan ayem. Nek bengi ya paling wonge. Kowe lho setengah 3 tangi. Mak. Nggih. Jam 2 apa sepira tangi. Gak ning tas ngono, Bu. Kok pedhot apa ora kreseke? Lah tak kek kerja. Wes, yo. Yo. Pakol kok ndek mau. Awas, Mbah. Mbahku, main tak perang dunak segam. Tak perang dunak. Tak piro? Segam belum tak perang dunak ke Bang wis. Ngentekno sego iki. Ket jam 3 iki wis tukang ada-ada sego ngene iki, guys. Ket jam 3.
Nah, ayu iki kok iso. Wah, ayune kok ayune kok ngene kok elik piye Mbah iki. Kok ora bersyukur Mbah Bu? Gambar ku elik sih, cuma syuting sih. Kok ayune kok ngono kok. Oh, kok. Urung dados iki aja dipoto. Lah ya urung adu. Ya latih sabare. Aku ya pejalan ngenteni kan lampu diasian. Yes, disih ganti sing bagian kene, sing nonjok dengan sing nom-nom. Mbak Suwon nih, Mbak. Wah. Mbak sapa? Jam 6. Buat 3 menit. Apa nih terus Indi? Nah terus saya. Malah kecil total ya. Wayahe wong darat mam guys sarapan. Wayahe sarapan. Segane entek. Jaluk lapeme. Jaluk lape. Ya sarapan sih mending timbangan engko. Oh iya. Segane urung enak kon sarapane. Segane ditakno mbahku ku lho Mar. Entek perang-perang bunak iki mang. Segane urung enak, Mbak. Segane urung enak. Sepadan nih. Ndak cukup ya, Mbah? Cukup kanggo sak mrene. Ya wes nang ucule, Mbah. Nah, kono aku Ya muluk. Walah. Aku nek rendah sampean silet aku mau. Ya ngono kabeh. Iki lho. Iki lho. Delok. Kabeh. Kuwi apa Mbak Erni? Iki lho. Yo iki lho yo. Ana yo ngarep yo rongkong. Iki lho rongkong. Milih. Yes, untuk suwiwi karo kepala ya, guys. Kepala buaya, Su. Wayahe sarapan. Apa? kurang lho, Gek. Ya.
Yu, kira yu, kira yung. Nang do sarapan sih. Aku dek macang ngono ya, Yung. Dek malah macang tetap minyak. Lalu wong seneng iki. Wis seneng iki. Elap ae tak bojo ngene. Iki wis semene ya. Bihun. Ambek tahu loro. Sak piro, Yung? Samene? Wis ambek tahu. Loro wis. Gak apa-apa. Wong sampean iwak yo mah. Wah, buka sarapan. Aku ora ngentoki. Lho lah yo, aku ora ngentok ajang. Ojo kok bareng ketore ya. Malah lali kene. Ndang tak sarapan sik. Aku ngenteni ajang nah. Kan tahu mbek tempe. Kan tahu mbek tempe ambek mie. Kalau lek situ. Saya kok ndak matikan kok. Dosa kok rumah iki. Noto arep buah, guys. Iya beras. Terus iki gulone. Terus dikei mie. Guys, ini buah, guys. Soalnya engko nek desih ora ndang buah ndang mangkat saiki, soalnya iki engko dina iki bar ngasar kuwi desih wis mangkat kanggo dhewe, guys. Wis mangkat solawatan. Dadine yo iki nyicil meloloni. Kene iki sesuk nganten temu, desih yo posisine iki ora nang omah. Posisine desih ku yo ning Lebak, yo ngiringi nganten temu. Ngono, guys. Iki andung gawe. Terus dikei jeneng. Ngene iki mau desih kan wis bar nonjok, wis bar kopok iki mulih mek sanggan. Ngarani sanggan guys ngene. Bismillah. Tak anu dik saben omah ae. Nek soalé ning kono kuwi walah ritik e. Lah atus bar. Hah? Lah Mbah Duk kan omah kok kon nggo e. Iya. Mamak tak rono nggih, Duk. Kowe nang omah karo Pak De nggih. Ikut Mamak. Ikut Mamak rono. Nang omah ae karo Pak De. Nek ning kono kuwi netek-netek ae diisa iki. Duh, dijak arep apa ya lah. Diisa ning kono netek-netek kan omah mbek Pak De nggih. Engko balik neh. Nggih. Engko Mamak rene neh, Nduk, mantuk neh. Metu ndi yo, Mas? Metu Lor ki mbet. Metu kidul, kidul rene. Bisa lho, kok nek mbok tinggal adus, doke celuk.
Wes aku mulai bareng tante, Rek. Alhamdulillah, guys, iki jam 12 dhisik. Mantuk. Maksudnya wis pulang ngono lho, guys. Nonjoke iki ya wis rampung. Lah iki pendarat, setiap pendarat iki diparingi angsul-angsulan. Ya wis ngene iki, guys. Carane ning kene iki yo ngene iki. Esuk ijek ditonjok, engko sore ya ijek entuk gentelan. Dadine sing mendarat iki mulih iki diparingi sego, terus sayur, terus iwak. Ngene iki. Iwak iki yo ngene iki, guys. Maksudnya yo balung-balungan ngene-ngene iki. Terus dikei sayure. Iki sesuk ki nganu Mas, nek aku gak iso masak kan nek Dinda gak masak yo iki sayure tak kek ning kulkas engko ben dipanasi anak wedok ngono. Karek ngecupno sego ngono ya. Ya. Oke. Iki berkate soalnya dhisik iki sesuk tekane kan yo sore. Lah iki mau dunake tak go mantuk mesisan, guys. Iki berkate anek kerupuk. Terus tape. Tapene tak dekoki kresek engko nek dudohe ngono. Kerupuk, tape, terus iki enek kripik telo, kripik singkong lho, guys. Terus mbang goyang, krecek. Balalah dikei jadah. Terus waduh jenang abang sakmene kae. Apa nek ngarani ngono kae jenang kudus, jenang abang, guys. Terus anu gedange sak cuengkeh. Tapene dikei kresek kayak kulkas. Dipangane awan. Seger. Nah, ini iki lawah-lawah ya anak wedok wis duwe, sesuk karek manasi. Wis iki. Dinda iki masak apa ning sekolah? Iki ngene lho ya. Bahan-bahane iki mbah dikeki tugas gurune apa iki, masak apa iki ndek urung jelas. Kok ini sesuk dina Rebo. Sakjane iki mang, tapi ndek sore iki ngene. Ya wis Bu, masak-masakku iki dina Rebo, malah beneran ya Bu sampean ning omah ngono. Nek dina iki engko kan aku barasar budal ndek sedhe iki ning kuwi. Ya wis iya gak apa-apa, nek Rebo kan aku iso fokus ngiwangi. Nek gak tandur ya Dek, nek Ibu tandur ya engko ambek tante aku ngono. Masak jere iki masak jagung digawe dadar jagung ngono ku lho Mas. Terus karonan kuwi cara mono ki ndeke mbah masakan apa engko jere kok enek singkong barang ngono. Telo kuwi. Mbah dimasak apa ki dadi urung kucukan ngono kae lho. Urung di apa ngono kae acak iki entuk masakan iki ngono kuwi. Lotre. Iya, entuk lotre ngono kae lho. Makane sek bingung. Alah, sumuke kok ngene, aku tak isah-isah. Terus apa yo? Pokoknya nyapu apa ngono guys, ndek esuk kan urung iso nyandak, tapi nek nyuci baju ki wis dilembur Dik Dinda ndek bengi. Serong rong lemburan maksudnya rong berkat. Lho Dok, berkatku kok ngene. Rong cucian, 2 kloter. Nang kok ngene berkatku. Kayak mbah-mbah ndek bengi dibaturi piana ning kene ngantek buwengi Dinda. Dinda. Giling baju ki disambi sinau ning kene belajar. Dibaturi piana kae. Ngantek piana turu kene melok kene. Ah turu yo gendong. Lah ya pur ki ngene, kowe col esuk mangan anakmu mbok anguk pur. Ugung yung malane nonjok ning Mbung Anyar barang tek teko Mbung Anyar. Buke gak pulang-pulang. Heeh. Gendong. Ayo yo ngono nek nangis iki mang wis bar kok. Terus ang Nonjoke bar kabeh aku wis bar ngider ngene iki, ngiderno ngene-ngene iki lho aku. Ning gone pendarat-pendarat iki tak ngiderno kabeh, heeh. Wis bar terus aku mulih ki mang yo. Wis sesuk ndi lawah, ndi jangan, sesuk nganu Dok. Maksudnya nek cara sego, nek sego kan mambu yo. Lah nek iki apa jangan tak kek ning kulkas, sesuk nek Dinda cara gak masak ki ben manasi sayur kuwi ae. Iki wis entuk sayur. Lah iki iwak. Ya wis enek ayam. Terus tonjokan ndek esuk mang. Lho, sayure tewel ki yo ijek. Alah, kene kok dikeki iwak. Kek iwak yo panggah utoh. Lah yo Pak Sundra mangan mbek dudohe ngono lho iki, Mang. Ha iya, wong kowe kok titu iwak. Memang. Engko sayure iki piye ya? Dikek kulkas apa langsung dienget? Lah iya, dikek kulkas ngono. Dinget Dinda sesuk ngene.
Segone iki lho ya ning kuwi ya sego. Lha iki sego nih tutupan iki. Wis mangan. Iki mang yo ora masak lho, masak yo ora kepangan jenenge nek wis rewang ki yo wis Suruh masak sentuk. sayur apa wis entuk kabeh yo ora usah masak yo, guys. Bagus kok ira nek rene. Lah iya, oh gak lah sing ana habis genah lomba mewarnai ngono kok. Saiki. Iya urung mulih nok. Hah? Nang ndak budal ya? Gong, bulan 12 iku lho. Dek yung amang no budal kan. Ya anggek pe bulan 12 ki engko budale. Apa bar kok kono, Dok? Yung satu yung paling Sing mbah yen. paling wakase ngomong. Iya engko bulan 12 ki lho. Habis ki mewarnai ning Menden, paling ning kecamatan. Sak iya sak kancane ngono malah sak kelas TK kuwi lho. Nah, guys, awan Makan siang. Lho. Kuwi ambek tahu tok lah gak jangan tewel gak gelem. Enak tewelek ya. Iki lho ning plastik tak sono. Iki ya jangan tewel ngono sing iki sik lho mbok Jadi pangan. tak jangan dapat suka di motor yok sate gak mana. Ambek tahu tok iwake ya emoh. Wis ngono ae ya guys, kita ngesokno apa? Tak nyuntakno sayur pakku. Sayur tewel, wis ngono ae nggih, matur suwun sanget. Dumateng panjenengan semuanya nggih, tanpa terkecuali sing sampun support, sampun dukung, sampun sayang keluargane Desih. Semuanya tanpa terkecuali dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.